Suna besok Mariang emang yen wonten gane saksi srengenge gambar leliyong. Lintang alitku melarang siti sawiji tanana urip mung isun kejaba karo sampean madya munggang swarga naraka sungkan laponi salam kangge bapak tuan ajat sareng ibu tuan ajat tegedi sareng bekas majikan mamae bemo mimi bemo minangkane sing duwe toko sembako dhewe minangkane saking suka seneng ngaturaken kesuwun sanget ang bemo ora ana wong kang paling salam kangge bapak tuan rumah minangkane mama Haji Hamin dewe sareng nyonya prikel tuan rumah kumpul ngariung ngempak merbayang sasedaya samisa uyuna jelong-golong bebarengan silia salam silia sesama sareng mamai teku gede sareng mama natone gede minangkane sedulure aneka tunggal dewi karapan sapamani Mama Nata, Mama Teguh Kedi ngaturaken kesuwun sang Alhamdulillahirabbil alamin. Kakang Abdullah kaya-kaya ning dinaiki pawarasa kula gede gunung masih gede atine ingsun Kang. Ya setelah kula atas nama santri oleh tugas saking panjenengan yang Rama Guru Syekuro santri sing Pulau Batak Rawang tugas mulia kontetilik marang kangkang bentong kang lagi babat alas kaya pemukiman tepatnya anak ing alas Karanggayam munyon sing aran kula tenaga menusa Kakang Abdullah sejen karo tenaga mesin justru kula kabeh para kadang santri iki pengen istirahat sejenak Kang artinya mumpuni kene akeh wiwitan kang gede kekayomelan nganti kesawange indah panoramane justru dalam hal iku mangga Kakang Abdullah sampean kang pinangka santri si nomor 1 anak ing pondok pesantren Pulau Batak Rawang ayolah
Hitung-hitung keteki bari tukar pendapat atanapi tukar pikiran tentang pelajaran kang pernah den ajaraken marang Rama Guru Syekuro. Janur kunung kadengaren paribasani mama tuan rumah mimi tuan rumah minangkane mama jahayun dewek ngaturaken kesuwun sangu kantun mama tegue gedung ora nana wong kang paling eman lan sayang. Nyong priben begas sampean kang minangka santri sing nomor 1 ana ing pondok pesantren Pulau Bata Kerawang ayalah upaya pemasupan marang kabeh para santri sing masih anyar kang. Mangga Kakang Abdullah. Sok kadang-kadang dudut ambekan rai. Pripun si Kang? Ya artine isu nyantri ning Pulau Bata Kerawang. Nggih. Lamun dipikir ya tua beli kerasa rai. Iya ya Kang leres nggih. Tapi jakat semono isun seneng ya. Karena sing dituntut, sing dipelajari ilmu agama. Leres Kang nggih. Sedurunge kaula secara pribadi pertama-tama kurang ngobrol kalau sampean alangkah baike kandane bari dodok ya Rai. Nah nggih nggih sing ditunggu-tunggu ning kula nikun ku Kakang Abdullah. Ayo Rai diatur lenggah. Iya. Janur gunung kadengaren paribasani mamae teku mimi teku sarang bekas majikan geding mamae bemo mimi bemo sing duwe toko sembako saking suka seneng kidul dewe wong kang paling sayang lan Rai Nggih lan kula. kabeh kadang santri kita manusia iku jare Rama Guru Syekh Kuro kudu pandai-pandai bersyukur. Nggih nggih. Sebab sing aran manusia iku ditakdiraken lan diciptakaken dening Gusti Kang Maha Kuasa, makhluk sing paling sempurna. Nggih nggih. Sebab Tuhan durung pernah gawe makhluk sebagus manusia. Nggih nggih. Tuhan durung pernah gawe makhluk seindah manusia. Coba bayangaken Rai, ning Ragunan ya ribuan makhluk Gusti Allah. Bener Kang leres. Lalu bandingaken karo sampean Kang ana ning kene bagus endi? Ya bagus kita manusia Kang daripada dibandingna karo makhluk sing ana ning Ragunan makang. Cerdas Rai. Canggih. Ana maning makhluk sing aran malaikat. Digawene sing cahaya. Cuman dipaine akal tapi ora digawe dipai nafsu. Nggih. Mulane malaikat ora duwe kepenginan sing muluk-muluk Rai. Ya Karena ora dipai nafsu. Dipai wadon blindek-dek Rai. ora gelem. Nggih. Apa maning harta. Karena ora duwe kepengenan apa-apa, cuma duwene akal Rai. Nggih nggih. Ana maning makhluke Gusti Allah sing aran binatang. Sato Nggih. dipai otak tapi ora dipai akal. Cuma digawanane nafsu. Cuma nafsu. Iya. Hiji. Satuan sapi bakal wis deleng sukot ijo. Main graus bae Rai. Kebeg artine. Blin deleng halal ta haram. Nggih. Deleng maning ayam jago bakal wis metu sahwate. Blin deleng kuning pasar. Blin deleng kuwen akeh wong. Ya padu glabur-glabur bae.
Ora mbok, ora anak, ora bibi, ya bagus nafsu ya Kang. Wajar Rai. Nggih. Arane kasatoan langkah akale cuman dipaine nafsu. Cuma nafsu nggih. Nah kita manusia makhluk sing paling komplek Rai. Termasuk kita manusia. Iya, digawani nafsu karo digawani akal. Leres nggih. So kadang-kadang kita singawit tangi turu sampai turu maning selalu berkecamuk Rai. Perang antara hawa nafsu kelawan akal. Akal leres. So kadang-kadang akal sing menang, derajatnya kita lebih tinggi daripada malaikat. Malaikat ya Kang. Tapi berupa manusia. Mm-mm. So kadang-kadang nafsu sing menang, derajatnya lebih rendah Rai tenimbang satu hewan. Toh nggih ya Kang. Serakus-rakus ning sapi panganane cuman suket. Nggih. Tapi bakal manusia wis rakus. Aspal Diuntal. doyan, Ci hai ci. watu koral doyan, Wah. kabel telepon mancing, Walah. gesek mancing, Ci hai ci. kopi mancing. Wah. Manusia ya serakus-rakusnya satuan lebih rakus daripada manusia. Bahkan manusia wis kaya kono iku Rai kedelenge bae manusia. Tapi derajatnya lebih rendah tenimbang satu hewan. Bagian batur mah beli keduman enggak. Berarti bakal mongkon ku manusia sing modele wal-wal kedua Iya, ku Rai. Ora aspal, ora trengkal, ora bantal. Sing penting diuntal ning wetenge nyengkal dianggapnya halal. Ci hai ci. Justru Iya, ya, Kang. Gusti Allah ya supaya mengatur antara hawa nafsu kelawan akal supaya berimbang ning dalam kehidupan ya menciptakan sucinya agama. Oh. Jadi agama iku Rai ora gak menghilangkan hawa nafsu, tapi mengatur hawa nafsu supaya manusia bisa memerangi hawa nafsu aja sampai akal kita, pemikiran kita kalah kenang hawa nafsu. Hampir duwe pepakem. Nggih. Aja maning kita urip ning kehuripan ya kanggo sedina-dina bergaul karo tangga batur yen beli diatura. Sedangkan kita nganggo kupluk bae garaye bakal ora mamba aturan mah kedelenge kan ora pantes. Ayang nggih. Seumpama kita lagi ceramah kupluknya ya pajek nganggone Rai. Lempeng ya Kang. Ya Lacip. iya. Nggih. Dagang rada miring setitik ora apa-apa. Iya, sepapung dagang ya Kang. Iya. Iya. Nah main kucrak malang ya ora apa-apa Rai. Arane gah wong lagi kucrak. Lamun kita menghadap Gusti Kang Maha Kuasa salat kupluknya malang bagus beli jare sampean. Ya blesak toli kayane ya ora sopan kesawange ku Kang. Nah mulane sampean kabeh para kadang santri sing wis lawas nyecep ilmu agama kelawan rama guru kang anak ning Kerawang Pulau Bata kang jejuluk Syekh Kuro aja dadi santri-santri kawe ya Rai. Apa nih kun ku Kang? Hari kawe ku imitasi Rai palsu. Ci. Adelenge bae santri tapi jiwa lan pemikirannya dudu santri Rai. Wah. Nggih. Dia santri kang bener-bener santri. Mulane nalika Rama Guru memberikan suwijining wejangan kelawan sampean kabeh berikut isun Abdullah ya. Aja kendat tineleng budi rahayu. Sebab singaran ilmu iku kanggo penentu ning masa depan Rai. Oh ya nggih, leres-leres Kang nggih. Perluwe kanggo mewarnai ning sejerone pembangunan. Karena kita urip ning zaman sekian ning abad 21 era globalisasi. Pemuda-pemudi dituntut partisipasi lan dedikasi Rai. Sebab maju mundure negara tergantung kita wong enom ya. Loh, ya leres tergantung gula-gulaan nggih. Manakala pemudanya selalu bergaul kelawan kemaksiatan, berteman kelawan minuman sing berbau alkohol, arep digawa mendi negara kita. Wah, rusak niku Blesak pemuda, blesake negara. Lah, Rusake tokoh pemuda, rusake nama baik desa. nggih. Tapi sebaliknya lamun kita tokoh pemuda selalu mengedepankan suwijina akhlak yang benar-benar bagus, insya Allah negara kita bakal maju, bakal ando ini suwijine masa depan Rai. Nggih.
Tapi aja khawatir Kakang Abdullah. Bulane kula bener-bener nawaitu nyecep ilmu marang panjenengan yang ngerama guru Syekh Kuro, yaitu nuntut ilmu ajaran Islam. Mau makaya ngapa? Turung ngerti, turung bisa apa-apa. Setelah nyecep ilmu marang panjenengan yang ngerama guru Syekh Kuro, saya mau durung bisa ya tadi bisa kula kukang. Sing mau durung ngerti, alhamdulillah kiyen wis ngerti endi sing halal, endi sing haram, endi sing bagus, endi sing blesak. Syukur Rai lamun sekian sira wis ngerti endi halal, endi haram, endi hak, endi sing batil. Iki sing mau durung pernah diweruhi ning sampean tulung aja diulangi ya Rai. Boten Kang nggih. Nah, kin memengkenen Rai. Pripun Kakang Abdullah? Dianggap kita obrolan ki cukup ya. Nggih. Memang ari wong ngobrol iku dawa ya ora bakal sinambung ya. Jangki ora Kang. Cendek ora bakal tinugel. Ya apa maning? Nah, tujuan kang utama perintah saking Rama Guru Syekh Kuro kongkon tetilik. Nggih. Lawan santri anyar sing aran Jaka Bentong. Nggih. Sebab sing aran santri Gurayi bakal masih anyaran so kadang-kadang dicoba. Diuji. Iya. Sebab jare Rama Guru bakal emas diuji karate kelawan panase ning geni ya. Bener Kang, bener nggih. Bakal kita menusa diuji kelawan ketabahane lan kinerjane bener apa beli. Kayak wis oli amba durung bentong kin ki papat alas sekarang kayang ki Kang. Ya mbuh raya mulane ga isun tetilik merana ya lamun oli amba berarti kinerjane ki bener. Nggih. Lamun masih olos titik ya berarti beli bener. Berarti nyeleneh bocah Ya Kang. iya solot soten bakal anak Rama Guru. Wah. Hebat soten bakal anak Rama Guru didelengaken aber oli alam. Tapi bakal anak langka lama guru bukan nyeleneh kerjane ya mbuh mulane gede tiliki bakal oli masih durung amba berarti Syekh Bentong kerjane sekarpe dewek. Ya wis ayo mangga Kakang Abdullah. Wis pegele mari sampean. Sampun pit maning kula ki sampun dene salah siji jeneng semangat maning. Konon ya. Ya wis sampean saiki dianggap cukup istirahatnya kita bareng-bareng tekaning alas Karanggayam ya. Nggih, mangga. Nemoni murid anyar Jaka Bentong. Nggih, mangga. Ayo, Rai. Ayo santri. Salam kengke mamae teku dewek sareng man manata sedulur kang paling kilang alit mungkin ing triji aja lali Gunung Asari mengoloni tengah tani gedung bundar pinaungan garep marani sunorawani bekas majikan mamae bemo mime bemo kang palinge Salam kangge Mama Katim minangkane Bapak Tuan Rumah Dewi sareng Mama Teku Mama Natane Gede Jala Sutera lir palenteran wong ayu katon gumali tanpa nyandang reka-reka Mama Bemo Mimi bemo minangkane sing duwe tuku sembako dewe minangka saking suka seneng kidul
mamae tegune gedeng aja lali bae selano sareng mama Nata minangka sedulur kang paling Ya Allah Gusti Kang Maha Suci dilawani separan-paran temendak isun manjing desa metoning Tegalan melayu ning sedawaning lurung maksudnya orang analian isun ninggalakan tempat panggonan kelawan disuli dalane setapak sing orang anak bekasi harapannya isun langkah sejene iwal kepingin menyelamatkan diri sing cengkraman dampu wawang pemuda saking wilayah Tartar ning sejerone isun ninggalakan tempat panggonan rasa heran jareng basane laksana ngimpi ananging bukti ning batin rasa kakan ora percaya tapi benar-benar nyata di luar dugaan serta kenyataan pemuda saking wilayah Tartar Cina temaka anan wilayah Dermayu khususnya anan wilayah Junti tak sangka arep andon dagang ternyata temaka anan wilayah Junti lang kalian saujare duwe demen duwe katresnan bahkan pengen ngawin tepung dadi sawiji ya Allah rasa kakang tepak dada goyang kepala heran direne isun Pandansari indane ka iya takono apa dulu cuma sekedar guyon kayak dene ke dampoawa salam kangge mama Tati minangkane bapak tuana Jadewi ngaturaken kesuwun bahkan si matek dari kaget ning batine Pandansari ternyata wong wadon sing didemeni wong wadon sing digundamana kelawan ki dampoawang dudu wong sejen dolalen kejaba dirine isun Pandansari wah ya cilaka belayen ogane kaya konon aduh ya Allah sedangkan langka rasa tresna langka rasa demen kelawan ki dampoawang pemuda saking wilayah Tartar tapi seolah-olah ki dampoawang orang peduli apa sih dari alasannya apa sih dari jawabane terus menerus mendesak kayak ada Kanjeng Rama Ki Ageng Junti saujara kelawan jalan apa baik kepingin tepung dadi sawiji ya Allah bingung diri nisun kelawan cara apa supaya aja gawe sakit hati kelawan batine ki dampoawang aduh Rama Ki Ageng Junti dilawani pegelan kengelan apa sih kayak kenen konon rasane rasa bingung diri nisun kembang nerang genugane kang karinyawa memelia papelia ugane kang karinyawa mandan apa kula sing lakoni aduh memang pada bribina aja pada gubrek bae tolong geger apa man sampai ih beli geger bapane Ekwin orang lagi tingkerlip mangkenin man tingkerlip dah hari sebenarnya mah kita ku melayu ning ke tempat kinki lagi lurus selatan jigar panusup dah sampai neku arep panusup ning dia watu sing gede di buku berning macan tak uneku ora beli ning bedul ora dudu ning satoan ora oh di buku berning apa jebu sampai diubak-ubak sote ning bocah lanang oh bocah lanang gak lanang Cina awite priwen awite aku tadi mangkenen kudu kandama ya Ekwin iya Junti ku ketekan wong Cina ki dampoawang ari bokat kita marepan andon dagang ora muter-muter ning Junti ku hari anu je Ekwin tak aku gawa panglamar iya gelem beli sampai neku ay gelem soten hari kita nih demen wong Cina mah sugi-sugi iya
Daga wong rumah tangga ku arep ndelang dunyane bae. Ah ya iya enak ngan. Sing ngarane cinta tekane ora bisa dipaksa Nah, Equin. terus Bukti karo kenyataan senajanake dampu awang dunyane pirang-pirang, Ya. gawa dagangan macem-macem tapi batin rasane nolak Equin. Oh nolak. Iya, saujare Kanjeng Rama, lamun bener sira nolak los priwen carane, sing Carane. penting aja gawe sakit hati. Oh konon Bu. Oh, ning kono kita duwe rekalan pandaya. Reka. Akal, Pandaya. pandaya sing pantes. Sing pantes. Luru Ya, Bu. akal sing pantes priwen Ya. carane supaya ke si dampu awang ki mundur teratur sing panggonan dirine Pandansari. Iya ya Bu ya. Ternyata beli Equin. Ya terus Wong Cina memang pinter. wong Cina. Apa sing dadi jalukan pasti dituruti. Apa sing dadi penyuwunan pasti dikabulaken. Dijumponi. Ning lebakin rasa kewalahan dirine Pandansari. Iya. Padahal Equin ning kono jalukane lang kalian. Apa cek kono? Bu? Laman ki dampu awang bener arepan minang direne isun pengen ngawin. Ngawin. Kudu bisa babat benteng pring ori ni waktu jangka sewengi. Oh jalukane sampean. Jalukane isun. Iya, Ning terus? kono disanggupi Equin. Jalukan semono angene. Jalukan semono angel hari pring ori kan madet ora kan. Ah ya beli madet maning. Oh, ari bokat kita mah iya Equin arepan nyanggupi. Aryano gawe geger kelawan masyarakat junti. Saujare ki dampu awang ni sejerone benteng pringori Ringori. ake duit, Ake. ake lempengan emas. Ake. Ternyata kurkut sengaja ditawur-tawurakan di sejerone benteng pringori Equin. Blarat. Wong junti bral budal cilik gede tua nom lanang wadon pada melayu padingin-dingin Equin. Pada nyerbu nih sejerone benteng pringori. Ya. Aja maning kokon sewengi Equin. Pira, Sejam lempes beres kayak rambut di sore ini. Si Pringori mau kok. Si pringori kau ora. Saya dulu. Saya dulu. Yo Kayak sapa wong ndelang duit kokon beli ya. rebutan gorengan oncom ya Bu ya. Gorengan oncom. Wah, bahkan beli kepangan batur beli keduman. Iya. Aduh Equin, kita ku ya. Hilang kesadaran diri nesun. Wah ya belai bakal kayak kenen marama. Iya iya. Bisa-bisa kita kayak kudu kedauk jodoh kudu kawin karo wong Cina. Siji-siji neng dalan nakal dibalas kudu nakal maning Equin. Konon ya, Bu, ya. Wong kan kayutan gawe lantaran. Ya. Wong Cina sing ngawiti nakal perbuatane licik. Dadi kita ku melayu sing umaku Equin. Oh sampeanku. Melayu ngetan ngidul nguncluk wae ora. Goodbye mlayune. Mung sing ngarane mata ora kana. Iya. Bagian melayu ka wong matane ringas ka wong katon ora ning kono ko. Awas ya Bu ya. Barangan ko Equin kita kukun kusunaparane ning pinggir segara ko. Ndelang apa sampeane ku Ih, Bu. anak kayu Equin. Kayu glundung. Oh duduk. Hari ku kayu apa? Ji? Kayu ning pinggir segara nyongat bae. Ji kayak gablek Jona Production nyongat bae mah ya. Kita kuradang grimut ing ati sing ngarane manusa kusun ya. Iya. Madar babat kayu siji ya gono sampai tekaning anune ora. Tekaning oyode. Iya, Bu. Ambisan Oke. aja nyongat bae ning pinggir yang pesisir. Iya, Bu. Hari kun mah dijurakan bae nyongat bae Equin. Iya, Dan ing grentes ning ati. Wong grunak ya Bu ya. Besok ramehining jagat, Jagat. tempatku sing tempat nyongat-nyongate kayu lamun dadia desa, Desa. bakal terpaiaran junti nyongat. Oh. Oke, saksi, Junti Bu. nyongat tari bengen mah. Iya. Sekian Tapi sekian kegawaning zaman, zaman iya ilat sejen zaman sekian maya. Dadi kegawaning arane junti nyuwat. Junti nyuwat. Ah, wong lamaran tarung mawuru junti nyuwatku. Iya. Melayu maning kita ku Equin. Semana wis lawas aku masih melayu-melayu bae sampean. Ngidul maning kita mangkat teo ngudagi gunung. Iya. Bokat bae kita ku selamat ora. Tekan ning kono Equin blegedeg bae kita ku kaget. Kaget bilang apa Cep? Ndelang tanduran setala-tala wani ijo moyo-moyo. Wani ijo. Macem-macem tanduran palawija, ana encung, ana semangka, Ana. wis pokoknya macem-macem. Iya. Aduh, ya bener-bener wong kene ku seneng ning kebonan. Ya iya wong. Iya, tadi benjang ning ramehin ning jagat ning lebakku sing kanggo kebon-kebonanku. Bakal tak paiaran desa Junti Kebon. Kudu aku duduk broeng, kudu duduk. Sawise mlayu tempatku kita ku mangkat Ya. maning Equin. Mendi maning sih Bu. Ya wis liren pegel ora kana. Oliren. Hari tenaga manusia wong wadon bisa ora kana. Ora Bu suwe-suwe. Mung kita ku ngas-ngasen ning atiku aduh kita ku lamun kedal lang katon ning dambu awang.
gadange priwin ya. Iya ya Bu ya. Maka jagat lagi panas boleh wale-wane ora. Enak emang istirahat iki. Enak-enak emang istirahat. Ning Ku serwitanku ngau. lamun di dalam memasak kedelangan deh kayak kita kono-kono ana watu gede. Iya, Di iya, sebelah Bu, ya. kono ya ana air terjun watune gede. Oh, gede-gede. Jadi ide papa kita nih arepan liren. Liren. Lirennya aja digawan jentul arep ngormati ibu tuan rumah. Oh mamane opik, mimine opik. Mamanya opik. Nggih. Memene dede opik. Mimi dede opik, dede Iya. opik. Iya sing lagi duwe hajat. Ya. Uga ora ketinggalan kanggo Jona Production. Jona. Kanggo keluarga sing lamaran tarunge keding. Ana sing lamaran tarung. Jare ini cek ini jare wagrowak keluarga besar sing lamaran tarung. Iya. Rombongane wong Kujang Ekwin. Oh, Kujang. Lebay Mamai Rais karo rombongane Lurah Jaidin. Iya. Iya alhamdulillah ternyata mene-mene gangger ketemu karo wong Dermayu Wong maning. dewek maning Bu. Ayo. Sekian mas sembari kanggo ngormati Bang Oce Mamatina sing de Bekasi. Kang Nano Subedemba. Kang Nano Super Demba karo Kang Kardila minakane calon tuan rumah. Kabeh wong kakede. Iya, Bunda Aura sing ana ning Hongkong. Kanggo Mama Irena, Mimene Aldi sayang. Pamarsono. Pamarsono Ibu Atun karo Kang bakal anome keding. Kang Bonak. Kang Bonak aya Bondai Tiara sayang karo Nokwati. Sindia Mabes Nokwati sing ana ning Hongkong. Uga ora ketinggalan kanggo Mimi Intan. Kanggo Mimi Farhan wong Junti sing ana ning Taiwan. Semoga sukses selalu. Masih kanggo Mimine Dede Opik sing duwe hajat. Salam spesial kangge ibu tuan rumah sing bos aneka tunggal. Ibu Depi Susilawati karo Awawak Wahyudi sehingga propos ke Indramayu. Gara ketinggalan kanggo Bunda Kawai sayang. Sebatas impian demeni sampean kaya jagat panas ngarepaken udan. Beli mungkin terjadi beli bakal duweni najan sepira ngandrungi hati. Masih kanggo Bang Oci Mamatina. Ibarat bayangan ning banyu segara senajan dijauh angger ora kenal. Cuma ayang-ayang beli bisa digrayang sebab rapini nyanding benih iringan. Masih kanggo Kang bakal anom Kang Bonak sayang wong pejirikan abiye omah karo Kang Waluwe keding. Masih kanggo keluarga besar sing lamaran tarung Kujang. Masih kanggo ayang gendis Papai Delia sayang. Mimi bagus, Mama bagus. Kian tuan rumah kian Ibu Yaya. Kaya gandong bae ning sepucuk kayak kita. Mau saya beli bisa didikep tuan rumah. Ibu tuan rumah, Ibu Yaya. Pegang kami Mimine Dede Opik sayang. Kayak ora bisa demeni sejene. Mau saya bisa narabine Mamai Najwa. Demene Mamai Najwa mau sebatas impian. Ibu tuan rumah, Ibu tuan rumah. Ibarat bayangan ning banyu segara senajan dijauh angger ora kenal. Cuma ayang-ayang beli bisa dikrayang. Bapak Opik sing paling sayang. Bapak Opik dikini majikan lanangnya ki
Papai Opik sayang, Papai Opik, Papa Tuan Ajat, Papai Opik. Papai Opik, mene arama bariana gambare. Siapa bunda? Mamai Teguh, kanggo Mamai Teguh, Mamai Teguh, Mamai Teguh, masih kanggo Mamai Teguh, masih kanggo Papai Opik. Ditunggu Mamai Opik, aja nusuk bae jajaran Papai Opik ya ko. Kayak ora bisa demening sejene Mamai Opik. Mamai Opik sing paling sayang Mamai Opik. Mamai Opik, Papai Opik, Mamai Opik, Papai Opik, Mamai Opik. Kanggo Mamai Najwa, Mamai Najwa, Mamai Najwa, Mamai Najwa, Mamai Najwa. Kayak ora bisa demening sejene Bunda Teguh. Mung sayang wis ana rabine. Demane Mamai Opik mau sebatas impian. Mamai Opik sayang sebatas impian. Mimi Opik paling sayang. Kayak jagat panas ngarepaken udan. Beli mungkin terjadi Mamai Najwa, beli mungkin duweni najan sepira gandrunge hati. Kanggo Bunda Teguh, Bunda Teguh, Bunda Teguh, Bunda Teguh, Bunda Teguh. Ibarat bayangan ning banyu segara. Senajan dicawuk angger ora kena Mamai Opik. Cuma ayang-ayang bisa digrayang. Sebab rabine nyanding maini iringan. Ngater kesun siapa Aa yang koya mi cari kesun iya beli. Oe melayu ngalor ngidul ngetan ngulon. Wonge lagi ndelegemek ning kene. Ndelegemek jadure-dure gede. Orang kita jendelegemek. Hanya apa? Cingwatno. Apa kau dari Cingwatno ku? Bahasa Cina. Bahasa Cina nya Cingwatno. Bakal jare wong blok Sukawera ya apa kono Mas? Kucing liwat mono. Hanya teman enggak ya pada hari kayak konon mah. Suyutan. Apa kau dari suyutan ku? Apa kono oek? Baka suyutan asu melayu ngetan. Ya pada wong kene gah. Ari asu melayu ngetan mah sami mawon sarua kene nya. Hanya maning cincang wala. Oh kayak makin masih cincang wala. Aya mah. Apa kono cincang wala? Beli ngarti. Beli ngarti. Aku nani semadarsi sedulur sing dongkal. Anak ta. Ada wong dongkal ke dingin kene sedulure nyanding ngiringan wong dongkal iya. Apa kono? Cincang wala. Cincang wala. Kucing pincang main bola. Hanya Sobat. Hari kucing pincang main bola Mas, boro-boro main bola. Gawa sikil dewek bak osik kengelan. Iya. Pandam Sari. Apa? Gadis cantik sing desa Junti oe demen. Kok kayak kono Oe ku beli demen ning apa-apana ning Pandan Sari, bokongnya kayak kurungan ayam. Hanya marane bokongnya senok kayak kurungan ayam. Bapak si Junti ku aja ngantuk bae nabu kebluk. Hanya enda lagi lali-lali ya. Kayak bebloli gendal lagi bokongnya kono. Sampean demen. Oe demen ning Pandan Sari. Aduh ya ari kudu ngomong dampu awang. Ndelang awakmu pegelan kengelan. Melayu-melayu separan-paran. Di lawan kita menanjak gunung temurun jurang. Tapi angger baik ketemu kelawan seliramu. Hanya berarti oe karo gadis cantik sing desa Junti wis ditakdiraken jodoh. Sira melayu mana melayu mene angger amprok karo oe. Tapi arep kudu ngomong dadi weruh kelawan awakmu kedampo awak. Oh iya. Ari sebenarnya Pandan Sari ki ora senang nih wong lanang sing gradak gruduk. Hari konon
Ari Pandansari mas senane wong lanangku sing kalem, sing lindri, omongane halus, sing nyentuh ning perasaan. Hanya oe wong Cina ora biasa kalem. Konon ya. Sejen karo wong Jawa. Baka? Sejen karo wong Dermayu. Ari sing kalem sing kaya ngapa? Baka dampu awang beli ngerti priwen sing ngarane wong kalem. Bahasane ngiras aja kaget kelawan wong liyan. Ki mengkenen ki. Baka wong sing kalem ari ngomong supaya wong sejene aja kaget. Saumpama burak satuan ayam. Sing lagi notoli gabah sing lagi dipepe. Ngomongnya priwe. Ngomong emang kenen supaya ayamnya melayune aja pada santer aja pada kaget. Dadi burak emang kenen sing kalem. Waradala. Kayak badut rembatan. Wah penjol. Orang kaget satuan ayam mau aku. Mangka tega bareng agratan. Jadi kun ciri-ciri wong kalem bakal ngomong lemah lembut. Lemah Lilokan lembut. anten. Ari limbean ya lemah gemulai. Jadi bakal burak ayam sing lagi notoli gabah beli kena anteng-anteng. Beli kena anteng-anteng kalau mata Munine kaget. Su warada. Waradala. Untuk manten pepean gabah ditotoli ayam. Untuk manten sih. Ya beli dengan dari gabah 3 ton masih di pepe. Terus apa maning ciri-cirine wong kalem? Baka wong kalem laku limbean aja maning satuan ayam singado. Ki, ini pinggiran dalam makan sikile ana satuan lamuk. Belum mungkin bakal mabur kena saking kaleme. Ari wong kalem bakal mlaku priwe? Bakal melaku lir baratakan ning gambare zaman pawayangan. Oh iya. Ning penengahe Pandawa, Kang Arjuna sing dadi gambarane. Ari konon kaya ngapa Arjuna ari mlaku zaman pewayangan. Pengen weruh kaya ngapa? Arjuna bakal melaku. Ki awas ya Kang Dapi. Ki bak Arjuna bakal melaku mangkenen ki Mas. Oh priwe? Kok? Apa kaget kena kelong? Kok kayak konon? Jadi bakal wong kalem kaya konon mlakune lindi. Ya, kayak konon rindik. Ya oe gak bisa. Bisa. Mlaku kaya konon. Emangnya iya? Saksinana wong Sukawera terutama sedulur sing Ujang. Sing Serap. ujang. Sing ana ning iringan Sing kabeh. ana ning iringan pada kumpul rombongan ada wong lamaran tarung. Golongane Mang Rasma, tukang iwa. Sok pengen weruh kayak Jadi ngapa? mlakune Arjuna kaya konon. Iya. Oe bisa Semadarsi delengaken. Cangangge. Cina sing rembatan arepan mlaku. Cina sing rambatan pengen melaku kayak ngapa kalian? Saksinana mlakune Arjuna. Iya. Sing kaya mau. Sing kaya mau. Delengena. Ada. Aduh, yang kalesan wong Cina. Kun makono dudu wong Cina, dudu penengah Pandawa. Pada bae kayak mau ke cincang wala, kucing pincang main bola. Pada bae kayak konon kun marane ga. Jadi dudu mlakune Arjuna. Dudu. Yen mah mlakune bakal buntu. Tinggali. Hanya Kalesan ya. Pandansari Nun, ning kene pemandangan kang cukup indah. Pesawang gunung kang ijo royo-royo. Iya. Saksi kunci yen oe demen Pandansari iki tulus lahir kelawan batin. Ari kudu ngomong perlu tak acungakan jempol nih segala niat yang seliramu dampu awang. Oh iya. Dilawan yang kepatiwasa ora peduli atau jagate nibatangi kedungsuk-dungsuk jaring basane karena demi apa? Demi ngestakakan tanda tresna kelawan direne Isun Pandansari. Pandansarian rima katresnane oe dampu awang wong Cina ya. Ari masalah menerima mah gampang. Tapi nih waktu saat seki jaran bahasa Isun bakal kupai salah sawijining semangat. Hanya. Karena saking kagume. Konon Langka ya. bakal wong Jawa maduniat model kaya kononku. Dadi omong blenak bakal wis mungkes yung bakal wong Jawa. Pandansari kayane laka wong seneng dinakin cuman oe wong Cina. Indahnya ya, Sawise wong loroan ning kene yen Pandansari arep ngupahi kehormatan ning oe. Roe pengen ngerongo kena. Konon ya. Salame sapa sing diundang. Salamnya terbengkis khusus kanggo ibu tuan rumah. Papai Mamae Dede Opik iya. Opik, iya. Uga ketinggalan kanggo keluarga besar sing lamaran tarungnya keding. Terus kanggo sing live streaming. Streamingan ora? Iya. Kanggo Bang Oci Mama Tina. Dede Blaam yang punya Bekasi. Uga ketinggalan kanggo Pamarsono. Kang bakal anom. Karo Kang Nano supir Demba. Ya Yurisa Sunda Palimanan. Kanggo
kanggo mamai aurai. Oe gamelum bonceng bani Pandansari Onon, belum ya. kibangucin sedulur semadarsi sing Sukasari dongkal. Oh, iya. Oene wis lawas nembe ketemu. Nembe ketemu maning. Anaknya iya. masih siji putune telu. Hanya. Ya, berarti subur bakal kayak kono. Mangga. Iya. Pandansari oe pengen rongo kenal. Iya, Nang. Ibu hajate kok nanjak maning. Kok nanjak maning kari giliran si bapak. Tolik Sing keluarga durung sing nanjak. lamaran tarung, sing majengan solot, Iya. kokon pada nanjak. Ang pada nanjak ya. Iya. Ngormati Pandansari. Kanggo Papa Yopik sayang gentenan ningan. Sebenarnya masih nanjak kok. Iya. Salam hormat kangge Bapak Ibu hajat dan para pengobeng, para pajengan sing kompak serempak. Aye. Masih kanggo Papa Yopik, Mama Yopik sing duwe hajat. Kanggo keluarga besar sing lamaran tarunge keding. Senggol buat bangucin Mama Tina Dede Blaem. Ye. Bisa dihilangaken tetep wae deui. Aye. Perasaan sun keganggu yen sedina bi ketemu. Tobat. Mangga mamai Najwa bondai tegue keding. Kilingan kenang sopane Aye. kebayang ning gantengi mengenen temen rasane demen wis ana rabine kilingan kenang emane Asih. masih kanggo papai opik mamai opik kanggo kang bakal anom kang bonaks wong pejirikan Obat. karangan Oh, ponakan sing lamaran tarung. Iya. Goyang aku. Asih. kanggo mamai Intan mamai Farhan sing ana ning Taiwan mamai opik mamai opik mamai opik mamai opik kanggo mamai opik papai opik e keding. Monggo alur waris saking papalan Mamai Opik. Ya turi nanjak sawer. Yeay. Kang kula ngerti Tobat. papai opik duwe rabi Kang gendut. tapi kepriben kula ganti wayu bagian Sedulur sing kujang papai kabeh. opik mamai opik Monggo. kene siapa sayang mamai opik kang sing percaya Aye. kula ning sampeyan cinta seminggu ping pitu tulung kula tilikangan Tobat. najan ora dikawin wong amarkaro Asih. tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janji sing dingin kilingan kenang sopane kebayang ning ganteng papaya opik sayang sing paling eman dalan-dalan papaya opik Iya. masih kanggo mamai opik mamai opik mamai Senggole opik khusus kanggo Pak Kardila. Kang Kardila bos kusin sing sempedra. kilingan Amar kenang sono. sopane kebayang Ah, Haji Leman. ganteng Kang Nano supir Demba. rasane demen wis ana rabine kelingan kenang sopane papai opik mamai opik papai opik menakane sing duwe hajat masih kanggo Kang Nano supir Demba kanggo Iya. kang bakal anom masih kanggo mamai opik sayang Senggol Mamai kamudin opik, bos motor papai sing opik. Karangendal. Sedulur si Eman. Kamudin. masih kanggo Bang Oci Bundai Aura Mimi Aldi sayang ora ketinggalan kanggo Mama Irena sing di negeri Sakura Goyang terus. Yeay. Apalan Mamai Opik. Ah, wong tuku kula ngerti sampeyan wis duwe istri tapi kepriben kula ganti wayu bagian asik. sing tuan rumah Kang Mas Mamai Iya. Opik Papai Opik Terus papalan Mamai Opik warisi kokon sawer. percaya Aye. kula ning sampeyan cinta
Najan ora dikawin wong Wong tuku tarung. tapi ikatan batin Aye. Olah rasa prihatin Mama Yopi janji sing dingin Mama Yopi Terus disambung. bisa dihilangakan Aye. tetap wae demo Coba. perasaan sun keganggu sedina klik ketemu Mama Opik, Papa Opik keluarga besar sing tugu keluarga besar sing lamaran tarung Iya, sedulure Bapak Joni. Kan kenang sopane kebayang ning gantenge mangkene temen rasane Mama Opik ana lakine ngelingan Mama Opik bae terkesul Aja dibalik menit tak nabe kabeh. Mayan ana 2000, ana petelu. wong dong kaya anak Anak, wong tugu ya anak anak. wong lamaran tarung ya komoh Kang Mas Baka wis mangkene niki baka kumpul mangkene tuli obrolan ku nyambung. Iya. Yen karo sedulur. reunian Dewi Pandansari, isun oe rasa bahagia. Oe rasa seneng sawise dihormati lewat sair lan lagu kang merdu lewat suara emase Dewi Pandansari. konon ya tapi sayang seribu sayang wahai Dampo Awang Oh iya? bahwasanya di waktu saat cek isun memohon kelawan awakmu sebab singarane cinta kan ora bisa dipaksa Maksudnya? terus terang isun nolak ketresnane awakmu isun nolak lamarane seliramu karena isun orang duweni rasa demon Dampo Awang. Konon ya. Ya. Dadi bisane Dewi Pandansari melayu-melayu sing tempat panggonan jawaban sing jelase ora nrima katresnane oe. Ya bener bener ke Dampo Awang Pandansari segampang iku sira nolak katresnane oe tapi dibalik ewen berarti wong Jawa omongane ora kena dipercaya. maksudnya yang seliramu Dampo Awang Ingat wahai Dewi Pandansari, awale sira nrima tapi lewat persyaratan gelem sira nrima cintane oe wong Cina syarate kudu sanggup babat benteng Pringori Ya. jangka waktu sewengi kudu pragat. terus Oe wis melaksanakan lewat kekayaan duit emas saking negara Cina tak belarataken akhirnya apa durung sewengi benteng Pringori kang lilingi umai Pandansari wis lempes kabeh. Bukankah itu penjalukan aku wis nyumponi wahai Pandansari? ke Dampo Awang sadar apa ora seliramu ngandeka Maksudnya? perbuatan seliramu ke perbuatan sing licik tutu bega seliramu sing babat benteng Pringori tapi masyarakat junti sing ribut tetawuran di waktu saat itu sehingga berarti jelas tutu sira Konon ya. kayak dene benteng Kun Pringori mah hanya alasane Pandansari kanggo melarikan diri menolak katresnane oe. Pandansari Bisa? oe cintane tulus wong Cina omongane jujur bisa dipercaya tapi bakal kaya konon Pandansari ning kene oe wis terlanjur pengorbanan wis pirang-pirang oe wis geger andir yen wong Jawa demen atau dijemeni wong Cina sing siap ngawini. ngokakan oe wong Cina ki Dampo Awang boka seliramu ke orang ngerti nih wong Jawa baka singarane sewan apa sewakan singarane pawewe atau iku ora bakal manjing ning buku agenda atau manjing ning buku harian salah sapa kun kan salah seliramu enak bae nyalakakan kita wong Jawa Pandansari apa nolak hak sira tapi oe tetap cinta kelawan saliramu wahai Pandansari. Ki Dampo Awang cinta bertepuk sebelah tangan bil mungkin bakal bahagia ni wilayah Junti masih akeh wong wadon sing luwih ayu ketimbang dirine isun Pandansari lu ruase jene bae arep bocah wadon sing nganggo kudung pirang-pirang arep bocah wadon sing rambutnya pating jempalik ora kewadahan nah ini waktu saat saya kita sadarakan tak elingaken aja maksa wong ora gelem Hanya
Dewi Pandansari senajan gadis cantik ning dermayu pirang-pirang, senajan gadis cantik ning desa Junti akeh oe cintane cuma ning sira Pandansari. Wah, ya nggak memang kono orang kena didamai. Justru sebaliknya sir arep ajak rame. Idam bawang. Kamu sir orang gelem boleh maning anak panggonan ning siliramu. Ning waktu saat ceki niscaya bakal tak seret ning lemah dhuwur sir. Hanya Pandansari. Apa? Rupane gadis Jawa di sebatas kecantikan kang dimiliki, tapi nyata-nyatane sira menyatakan ngentang dening air dan kuawa. Sumbar-sumbar kemanikan Idam bawang. Hanya Duduk semata-mata isun menyombongkan diri. Anak yang terus terang, ini waktu saat ceki isun perlu bela diri saking kejaran yang awakmu. Kang adikuna Pandansari. Iya isun. Bokat sejarah mencatat oe tresna karo sira lewat peperangan. Ayo pengen weruh kesaktiane sira wong Jawa. Kono. Ya. Bagus wahai dampu awang. Laman estru isra wong sakti mandragona, lananging jagat paku yang buana, tameng dada jeber kulit sira dampu. Ora bakal melayu oe ka di hadapan sira. Minangkane bapak katim dewe sareng nyonya prikel tuan rumah kantun bekas majikan gede mama bemo mimi bemo sing duwe toko sembako dewek saking suka seneng itu ambemo wong sing paling enak dewek mama tegue keding sarang mimi itu gue Hanya Pandansari kalisan wonge awake gede, tenagane rosa. Oe dijorokna sampai nabrak kantun mama tiang nasane listrik. gede Hanya Pandansari oe semakin cinta kelawan sira Pandansari. Idam awang. Hanya Aja gawe penasaran. Genten gitik nih waktu saat saya. onon Pengen ya. weruh kayak apa panas dampal tangan Ameng dada Pandansari. Tinggal pilih arep siringan arep singguri ke dampu mama awang. tuan rumah Bapak Haji Ayim dewek sarang ibu Haji Nekedi ngaturaken kesun sanget dumateng bapak tuan rumah minangkane mama Haji Ayim sarang ibu Haji Nekedi mama teguh kayu malang ning tengah gelung Apa beli nempel tangannya ku? Hanya oe ora tegel karena sira calon istrinya oe. Wah, berarti kurang ajar siraku. Penghinaan bagi dirinya Pandansari. Dampu awang. Hanya Tiba kakang tangan yang istiramu, istri ora bakal melayu setapak pun sing ada Pandansari oe Apa? pengen dipindo. pengen dipindo. Pengen dipindo. Masih durung kerasa lara. Masih kurang. Tameng dada seliramu wahai Hanya. dampu awang. gaya nang adang ning omongan sumbar-sumbar kemanikan sok adikan adiguna sareng kang kinopwatine minangka singananing mabes Rasa. wong sing paling eman lan saya mama Ora kena dianggap sebelah mata. sok lali papa dede sedulur kang paling eman sareng nyayang-nyayang sedulur kang paling sayang Ayo. Cegake bak. Papa Delia sareng nyayang
kedise. Nambah rasa sirah. Sombong seleramu ke dampo awang. Dumai-dumai direne isun cuma sifatnya wong wadon. Dianggap remeh, dianggap langkah tenagane. Kurang ajar sih. Hanya bok ora semono Pandan Sari. Nyatane dampal tangannya berarti bagi oe dampu awang. Oe ditempiling rasa pet-petan. Kayak ora kedeleng ning jagat melaku sempoyongan. Senajana isun cuma sifatnya wong wadon. Anak isun dudu wong wadon sembarangan. Siap kanggo tanding jurit apa maneh cuma wujuding sira. Nyalira wahai dampu awang. Hanya oe wong Cina banget seneng yen memilih calon istri wong kang anduweni kesaktian ning kene oe semakin nantang kelawan pribadimu wahai Pandan Sari. Masih penasaran sira? Hanya Di dampu awang. Hang? Percuma kita ngadu rosanin tenaga. Nih waktu saat saiki lamun tak bener sira sakti sawangan lan pandangan. Hanya pun apa arane Pandan Sari? Senajana cuma selembar selendang kan nyampir ning baune isun tapi kiminaka pusaka ageman direne isun pusaka wiragading demene isun Pandan Sari. Jadi kun andalane Dewi Pandan Sari. Lakawong teguh lakawong alot wahai dampu awang. Wahai Dewi Pandan Sari, Mondang apa? oe calon suamimu rasa penasaran tibak namaring badane oe dan Pandan Sari. Yen ogane emang kono rasakaken panasep selendang wiragading di waktu saat saiki. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai selendang jaluk karomate, jaluk kekuatane di waktu saat saiki selendang wiragading bakal tak tibakaken kelam ki dampu awang. La haula wala quwata illa billahil alil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Hop iya. Alhamdulillah. Aduh, bener-bener wong Cina wis karuan sakti. Ya semana mau ora kebuang-buanga. Tapi ini waktu saat saiki banget isun ngucapaken syukur alhamdulillah. Ternyata isun masih dipaih kekuatan. Aduh Rama, Rama Ki Ageng Junti aja kaget. Isun rawon yang ada pada sampean. Layu yang guapak ini ya. Enak-enaknya mana macan sih lagi ngelak-glok kayak kanan. Arep tak candak baik ah. Rama Ki Ageng Junti Agung Palamarta Rama. Sinjang kiro sejatine wae cicir gunung kinayungan sempla-sempla malimpiane pantes luas di sawange wonge ireng manis wonge pantes nirupane jala sutra lir palentran wong ayu katon gumeli tampaknya ndang reka-reka salengkeun ki mama jayim menangkane bapak tuan aja dewe wong sing paling ngeman lan sayang mama tua rumah kakim dewe kantun mama nata Islam nebet dinamo mani sarang bekas majikan mama ebemo meme ebemo minangkane kang duwe toko seneng sembako dewi minangkan saking suka seneng kidul dewi Jampo alas palimanan Tambalawan sok dadi kelingan kirim-kirim suarane
Lamat sun ngawang-ngawang Sugeng rawuh dumateng mamanata dewe Wis lawas ora jamu Barang jamu mamanata kudu mendilang Wis lawas mah kulane nembe dinemu pisan Senajan ragane paangga batine selalu barengan ora bakal lali sareng banget cimeng gede sareng mamanya cimeng gede dade belaem wong sing paling eman lan sayang jabautan ing leleran lakonana sabar nerima mamae teguh sayang sing paling eman dewe kayu malang ning tengah gelung ngitung-ngitung kolas sing kenalan sareng bapak tuana jate mane-mane wong seduluran tekaning waras ora bakal tekaning larane papai adit saya ayo pada bebarengan yen ringan sama dijinjing yen berat mah yen berat sama dipikul Suk lali ngaturakeun kesun saged katun bapak ci ayeung minangkane bapak tuan rumah kembang ireng-irengkeun ugane kang karinyawa ogane kang karinyawa jam kualas palimanan tambah lawas dadi kelingan bos aneka tunggal ibuatnya kang paling sayang imaning wong seduluran kembang ireng-irengkeun ogane kang karinyawa mandanapa kulane bakal lakoni papai Edwin aja sok lali gelang alit mungkin yang cerici ora bakal lali selawase ora bakal lali mamae teguh sayang mama nata sareng bekas majikan keding mama Reno mimi Reno minangkane kang duwe tuku sembako dewe minangka saking suka seneng dewe Senajan ora gawe paanggang batine mah papai adik selalu barengan
Jala sutra lir palentran wong ayu katon kumali tanpa nyandang reka-reka tanpa nyandang warna rupa mimitu anak cat pantes luti sawangi Eling-eling sumangkaneli Windon tua kuranining taun lawas yak manggung rumingka di bumi alam Yai kuning alas bandaliwungan nanging ora subran ora sabren turun mawa wayangan bae manusa ton ora kuasa wanti ora ilok lawan prantine ning dina ing dina loro iki nganti pamas kumibawan jabauta ning lelera warpana mawa gara-gara ning apa bae swing bakal tunibya lakonana sabar lan panarima wong sabar lan kaalane lindungan ti sedina ambal ping pitu ngenang-ngenak nganti pating greget salam kangge mama Haji Aim minangka tuan rumah dewe ledele waingan tanpa ingan sareng calon majikan minangka kang karadila paniki anak lentabining manusia tuli apa maksud tujuan iki minangka saking Tegal Sumbatera dewe bakat ning semono walona dingin lumakune sira alun alon-alon karangi diwasalon padu aja wakedinina papaya dede saya papaya adik sedulur kan paling eman ayo pada bebarengan sauyunan silasa lan siliasi sareng mamanya kawan mamanya kawan